Aku tanya. Kocok-kocok sekalian Cuk, terima kasih. Adit, matur bangun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas ya, sekeluarga. Sembah nuwun. Mempelai berdua matur nuwun. Kaya sini tadi. Omongmu cari ngenteni jebule malah ngapusi bareng kowe laparani kok kowe malah wedi. Alhamdulillah Mas ya. Disebesar untuk keluarga masyarakat saya pun. Aja mbak tutup-tutupi sapa ning kuwi aku ora bakal nesu yen kuwi wis pilihanku. Sekar gadot Malaysia peneramu ada Mbah Gito. Terima kasih keluarga dari luar kota matur bangun. Bisa nyawiji nganti strene kowe tulung bali kowe lunga bakal dekane sing kira ora bisa medote terus yen tresnamu isih tak simpan ning jero dodo muga kowe
Alhamdulillah. Wilujeng enjing. Nggih, wilujeng dalu Mas Petro. Nggih. Alhamdulillah suasana gara-gara tasik kados suasana ing limbukan kala wau ngajeng. Nggih. Sarengan lampune mati menika. Lampu mati ora dadi pahalangan nanging sing penting anggone leh kagungan kersa panjenenganipun Bapak Alhamdulillah. sehat gangsar anggenipun leh kagungan gawe. Nggih. Mula alhamdulillah dalu menika nggih klungsa-klungsu Enjing menika. nggih dalu menjelang enjing, Pak. Nggih. Klungsa-klungsu nderek wudu janipun kula sampun matur ke Pak Sehat. Pak, benjang malih mboten nutut nyuwun pangapunten mbok nggih gantos sanesipun kemawon. Ning krana Pak Sehat niku pun nganggep kula anak. Nyaktanipun wiwit saking Kalimantan ngantos beliau mengejar kesuksesan wonten ing Australia. Dalu menika dipun dawuhi pun to Mas Litik sak teka-teka jenengan. Kula niki ming krana pengin kumpul jenengan ora pengin nanggap jenengan. Dadi dalu niki kula niki buuh becek. Mboten lho. Wah. Ngaten. Nggih, mboten dados napa Nggih. sing baku sedaya niku sami Kecakup sedayanipun. merampahi. Nggih, nggih. Wong asline kan sak profesi to kali kula, Pak. Pak Sehat. Pas nggih, Pak ora lara menika. Loh, kok Pak ora lara pripun to? Pak Sehat ya ora lara. Ayo, omongke Pak Waras Sak profesi napa, Mas? Riyen teng Kalimantan Tengah menika teng pedalaman kalih kula niku nggih dangu. Wah nggih. Akhirnya beliau mengembangkan sayapnya teng Australia. Akhirnya kula nggih dijak teng Australia. Wih, melu usaha di Ya, sana. Pak Sehat ning gone kayu, kula teng mriko ngopeni kanguru. Dadi Oh, kaya ngopeni kanguru ya ngopeni kayu. lah ya kayu sing dienggo gawe omah dienggo turu kanguru. Ning alhamdulillah kok Mas Minto. Nggih. Nyatanipun keluarga agung saking Bapak Sehat dalu menika makempal sareng-sareng. Nggih. Makempalipun dulur lan keluarga menika mboten kok duwe pamrih menapa-menapa. Nanging wujud syukur lan caos doa pangestu ingkang dipun jurungaken dening Kang putra lan putrinipun. Dasaripun anggenipun nanggap pagelaran. Nggih. Menika mboten kok dasaripun secara pribadi aku arep nanggap si A. Wah, Ngoten mboten. Mboten, Ning saestu. dipun musawarahaken kalian Alhamdulillah. warganipun, Masya kalian lingkunganipun. Saestu, Pak. Niki sing dikersake Petruke sapa, dalange sapa, Nggih, nggih. terus bintang tamune sapa. nggih. Niki musyawarah mboten pribadi saking panjenenganipun Bapak Nurkoli. Loh betul. Mboten. Pak Nurkoli menika mboten mementingkan kepentingan pribadi, Nggih. tapi mementingkan kepentingan umum. Nggih, semata-mata dalu niki kagem hiburanipun warga masyarakat ing Ngerawan Sida Rejosari Nggih. Nggih. ing Wonodadi Niki niki. musyawarah ini, musyawarah keluarga niku dalange sapa, terus ku Sing piye wayange niku pelengkape sinten niku musyawarah keluarga niku meh 3 tahun, Pak. Nggih, nggih. Kok suwi men ki ya ngopo kok iso. Wong suwan ana dalem Mas Minto ya udah kira ya enten kalih minggunan nggih, Pak. Nggih, antawis kalih minggu. Kalih minggu Nggih. Bapak suwan ngrika cobi. Pak Sehat niku Mas Minto ngersake pinten-pinten dinyang mon mboten lho. Mboten, Pak. Ki nek piyayu ora blobo ora sedekah lillah. Ora ngentekne kayu sak truk. Lah gini tok ngerti. Kayu saking turai delon ditumpuk ning kene kabeh ki lho. Ki nek ora saking turai kayu saka Australia ora mungkin. Nggih. Wah, Kayu gundulmu. sing penting niki saged kumpul Saestu, makempal wonten dalemipun Bapak Nurkoli, Bapak Sehat mriki. Amin, Mas. amin, amin. Ingkang tujuanipun namung menghibur warga masyarakat. Lah, Nggih, Pak. kula niki dilebokke goro-goro niku lain daripada yang lain. Nggih. Ngono lho. Kula niku remen panjenengan napa sanggitipun wayang jos. Ngerti yen limbukan antaraning kula Mas Jo sing krana wektu mboten kecakup panjenengan delehke wonten ing goro-goro. Niku malah manfaat, Mas. Kira-kira malah lek ra nutut neh wi dekek bar tancep kayon nek dhewe. Ora kok tancep kayon. Ning nek Nggih. ngerti sarine goro-goro Mas Lho, Minto. Niki yang sing mirsani dalu niki menjelang enjing. Niki malah manfaat. Nggih. Lho, saestu. Pengamat seni. Lah iki to. Omonganmu manfaat. Ngono andine nanggur goro-goro mbok tinggal mulih. Kosek to kowe iki ora ngerti karepku kok. Pangapunten Mas Minto nggih. Nggih. Piyayi sak menten kathahipun lak wonten sing wirausaha swasta wonten. Nggih. Ingkang pegawai negeri nggih wonten. Mula nek niki sing ibu-ibu bakul pedagang ora sah samar ora sah lugi yen pas mirsani goro-goro. Goro-goro ki kena kanggo bunci nyambut gawe. Iya Nah, iya iya. niku pancen terus dawuhipun Mas Jok Lidik, Nggih. Mas Jok Luduk, pancen nggih anggenipun kepengin ngedum wektu, dasaripun Mas Jok Lidik sagete nggih yah menten niki. Lah iki niku
Kula kedah dipun racik sedayanipun. Nggih, Kula nek niki gara-gara kagem bakul-bakul. Niki kula meling Mas Minto. Nggih. Aja nganti uwal saka pakelirane gara-gara. Sebab yen bakul ngugemi gara-gara iki nyambut gawe golek ulu pametu leh dagang laris Mas. Nggih. Contonipun ngeten. Pama duwe bakul buka warung pamane. Wis warung apa wae. Kok ndelalah mirsani gara-gara. Iki kena kanggo kunci nyambut gawe. Kuncine nggo ndi? Pokok gelem poso 7 Kemis 7 Senen arepe dasar warung gedruk lemah ping 1 Al-Fatihah ping 3 ndelok lakune gara-gara Semar dasar Petruk celuk-celuk Gareng Eneng Bagong sing jagongi Sri Kandi sing dodoli Janaka sing nukoni wingko yen kulakane dagangan 100 mbok dol 50 mesti entek titenono Pak iki kena dicake iki Donga kucluk lho. lah iya toh Semar dasar Gareng Eneng Petruk celuk-celuk Bagong sing jagongi Sri Kandi sing dodoli Janaka sing nukoni angger kulakane 100 dolen 50 kulak mesti entek Saya 100 didol selawe. Nah, wis mesti entek sak omahe wingi. Nggih Mas, mboten dados sabab Lagi. kepara niki wau ngggenipun adegan perang gagal mawon kula cupak ingkang mestipun wonten adegan Widara Kandang Saestu. sagupa sagupi kula cuplak mung bot-bote gara-garane ben rada panjang kangge wektu kagem panjenengan kekalih kalian Mbak Lucy Ya iki. Brahman. Matur suwun, Pak. Nggih. Kula kersanipun sedaya kecakup boten Mbak Elizabeth menika Elizabeth gundulmu iki. Mbak Elisa Kapur Barus. Elisa Kurkarus kok iso. Lah iya ning omah iki Kapur Baruse akeh ngono lho. Aku ya sik tenan Mas, niki barokah saestu Mas. Nggih. Kok gara-gara sing mirsani sik kathahe kaya ngeten niki. Niki sedaya pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti suwarga cadangane sedayanipun. Amin, Iki. amin. Niki- Ngaturke tetembangan Mas. Lho ki Napa Nggih, tembange? Mbak Lucy Brahman kan Loh, jumeneng dhisik ngono. coba Lho pas jangan no ngadeg. anu slendro Pak, slendro Wis Pak. teko rada anu kok ya nggawa anak barang nyambut awak iki. Ngawur e Mbak Lucy iki kudu dudu anake. Oh, betul iki. Iki ponakane ngono lho. Ngono kok ya WA aku. Modelmu. Kon dawak dhisik. Tuk. Mbak rada telat dawakno, ngaku dhewe ya telat kok dawakne. Coba. Panas-panas mlaku orang gawa payung srandale disere ramaane mlentung Surabaya keker fungsi ning Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka panas-panas mlaku orang gawa payung serandale disere ramaane mlentung Surabaya keker ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta janji rukun merdeka Iki menika Mbak Lucy Pak Minto. Nggih, Lah, menika, wilujeng nggih. dalu Mbak. Assalamualaikum. Sugeng enjing Pak, sugeng enjing Pak. Nggih, wilujeng enjing nggih. Wilujeng enjing. Pancen Mas Mbak Lucy Minto. menika spesial untuk tahun-tahun ini medali rada isu mergo ngerangkep dadi juragan pos kampling. Nggih, sijene kena nggih sinden isu-isukan. Nggih menika. Nggih menika. aku jane ra kajen kok sinden metu dagelan metu malah ngiringi mentok kawin ning kono kae ora kajen blas Stop bene ta lah. Lah. Nyuwun Iya, pangapunten kula ngene. sakanca Ayo Randa ngerti jam-jam Daruni. yamene. Enjing menika Enak, amargi wonten tugas dinas Nggih. mendadak dalam 1 minggu menika Nggih. wau. Menika tugas dinas Mbak Lucy badhe dipun kirim wonten Israel. Lanti gua ning pelosok. Oh, nggih, titis-titisan, Ora sido. Mbah. Lah nggih sarene niku lho napa Pak Nur Kolis su piyai luar biasa Tenan, sabare. Pak. Genah ngerti wong telu pucet sing teko dugi garasi niku wau nembe Nggih. jenengan mulai bibar limbukan wau lare kalih niku plong-plong dugi mriku terus kula nusul teng wingkir. Pak Nur niku nggih ngeten. Ora apa-apa, Mbak. Nggih niku. tapi apik lho Pak Nur aku iki lagi sak jek jumblek Pak Iya. jembleng Sak jek jumbleng. sak jek jumbleng Sing bener ki sak jekakus ngono. sak jek jumblek iki lagi iki Sik nemoni pisan iki. penanggap lho jajal biasane nek telat lah nek ditanggap tenan lho kira Oke. aja ora ditanggap Nggih. mesti dikilongi mergo mau ngarep ora melu lho Pak Sehat Pak Nur Pak jenenge nek wong telat kok malah ditambahi nggo niki dhuwit telat lho piye Ngono. nek ra wong ngene lah lho kepiye Piyai jajal? sing ora kurang Oh, iki sama berapa. awake dhewe iki Oh, berarti niki wau jenengan telat malah niki Malah duit kudu telat ditambahi nggih ngoten. nggo niki Nggih. dhuwit telat Kuwi mau Anu ra. njing ben lek kalih kula nggih telat mawon ben ditambahi.
Nek musuh jenengan mesti dipotong. Sing dimaksud dhuwit telat, Nggih, nggih. kuwi Pak Nurkolis ngewehi dhuwit awakmu nggo bojomu mergo kan telat to saiki mu. Lho. Wah, yo aja to Mas. Anakku wis ndridil kok anan cindil kok. Wis mbok. Lah iku anggeruh mentok lu gak ingin. Lah iya to jam-jam yamine yo roh. Aku Beliau malah mboten duga kali duka kali ibu. Oh, Wis iya. rapopo iki ning omahku dhewe. Dagelan mbuh sing disawang mbuh, kan mentok Alah, Mas. kawin kok ya roh lho. Lah ya to piye salah ngos. Saya kok ngelokne dagelan wong dhek dhewe iki kok kucap libur samir misot. Kok ngelokke wong liya lho. Ya hiburan. Kucap prei ngono kan nek prei ramayang mlebu minto amin keramas ae. Keramas niku kegogrokan kembang jambu. Terus waktu nyapu niku enak lebu sing tumemplek teng rambute tak kon keramas. Bener kuwi lah ature Pak Minto bener. Ketiban kembang jambu lah kembange ra nek ketiban jambune Pak Minto. Lah kuwi ngono. Kamasku kok iso. Iya. Larasipun ladinya mah apa? Hit, Pak. Hot no. Wah, oke, siap. Apa? Yo, nanjake sapa sing nembang? Nderek Mbak Lucy, kula pun telu kok kula dobel dadi siji kok. Metle. Ngono. Piye? Pengen apa? Sembarang iki. Aku mulai. Kula nderek Mbak Lucy kalian Loh, nderek. ha iki jenengan. sik semangat yo gaenen jengkling Banyuwangi to. Kadung aku karo bojoku pamit mulai. Niki wau Oh, iya, iya. Mbak Lisa pun dawuh. Iki, iki. Saminto kula Ya, tak mandhap anu limbukan nggih. Aku Niki mesakne mungkin sampean. bagianipun Mas Pergi, Jo betul, Kriti pergi. kalian Oh Mbak gitu. Lucy. Ya kok Aku cuma langsung nang sawah aku lek ku nyidam duet karo adike wadon wis kaya mbono. Masuk ke pisau, Nggih, nembe niki saged bebarengan kali Mbak Nggih. Elisa Rokalos. Ono. Ki Elisa kabar baru sih. Jadi- ono. Sa. Piani. You and me and I with you. yes. And then You and Mbok D karo Mak D kene. Yes. Aiwit Bangsong. Yes. ngapa kok iwit bangsong iki ya ngapa? Gedine kaya ngene ya. You from? I'm from Lambelu. You Apa? Lambelu. Belu. Pak Lambelu. Mungimu, Mas. Yes. Center of Sulawesi, you know. you going to shopping center? Sometimes. Yes. You shopping center? Shopping belanja center Sentolop berarti. Awakmu di Sentolop. Ndok ndasmu. You and the song and the Sainem? That's what sign them. Nembang sinom Oh, gitu. Allah, yeah. And the song Sainem? Yes, Sainem, yes, I can. You sign them and my husband Pak Tonu. Yes, the song Yun the sing. No. Wah, Tembangnya apa, Nduk? Sampeyan anu Banyuwangi sing jengkleng aku, lah kono sing jengkleng Mas Kluthuk. Ya. Wah iki mang untunge yo enek Nduk Elisa lho. Niki wis wah nyanyi urip. Ora untung. Untunge ora enek Elisa ki ora kok perkara. Untung enek gamelan barang iki kok. Ora enek gamelan tabu apa merongos kabeh. Ah, iya. Kabarmu biasa? Kawe, ha? Kabarnya gimana? Kabar baik Eh, dong. you and you. Nene. Kok Aku nggak boleh ke sana ya, Kalau berarti bojone aku- lali. Oh, ya udah. Boyo, You and me my love. Oh, you and me. My love. Okay. you and me. My treat. Iya terima Mas Kluthuk Masa terima. main cerit Sampe apa? digoleki sing kandel iki ya terima. My love kok iso. My love lek sik enom, lek sing tuwek ngene sing ngecerit ae sini. Justru kowe iki golek bojo sing tuwa-tuwa ngono kuwi lho. Mergo sing tuwa iki tau ngalami enom ngono lho. Jadi kowe iki lek umpama nek setruk ya bodo tuntun-tuntunan kan ora apa-apa. Wong bojo karo wong tuwa, rabi wong enom malah cilaka kowe ditinggal. Ngono lho. Iya. When do you want? You understand? Yes. When do you want to eat? I want to eat like a burger or some like yes. spaghetti. Yes, good, good. Yeah. Yes, I want to Can- eat nasi pecel nasi goblendrang. And What is katak. sego blendrang? Do you know it's sego blendrang? no. What is that? Jangkrik iki basamu ngising-sini. Basa Inggris kok man blendrang. Ora Aku mas. pengen tahu sego blendrang itu Lho lan apa. mbok openi lho. What today mepe karak? Oh yeah. Karek en mbako. Jane cakemmu. To eat sego aking. Kono kan tumrap anak wong sugih. Kono kan keluarga yang kaya, kita itu Saiki yang ora usah miskin. nganggo basa Inggris. Mboten, Pak. Ngangge basa Cina coba sing apik ngono. 都地走多啊去哇！啊，酱吃枣子，杂吃枣文章，爱我炸鸡掌，包子枣子，毛子辣椒。谢谢呀这手就好，噔噔就啊，前头从马坡去路从的，就的啊！哇哇！哎呀，这白白的，
Oh, Cina gendeng. Nah, logate Cina ki piye, Mbak Elisa? Logate Cina ki piye? 你好，你好， Ah, saiki 你叫 saiki 什么名 coba 字？ aku tak matur jenengan logatke nganggo basa Cina. Mlaku kepanasan. 静静静静， Lho ndak, tetep ngangge basa iki ning nganggo logat Cina. Mlaku kepanasan. melaku kepanasan， Njaluk kethu diwenehi kuluk. jaluk ketu diwenehi kulo. Oh, apik. Tapi lek Cina biasanya orang iso muni. Turut pinggir bletok, Turut bringger blepok, turut tengah jemek. turut tengah jemek. Iki Cina asli kok. Cina asli. Cina asli. Biasanya Cina iku Loh, pedo. kowe lho aku ngomong apa iki ya? Iya, aku ngerti Sing kok. dikarepne Pak Minto ki ngomong sing rada angel-angel lah. Dulu. Dulu dulu. Dulu dulu. Dulu ngendi-ngendi. Aduh, dulu ketika. Cina ki anu ora. Kamu Cina ki- Kleru loh. kamu sering di mana? Saya dulu ngendi-ngendi. Dulu mana yang kamu sukai? Dulu ngucang api. Gak aku. Jangan yang mana lo Loh, mancing-mancing Cik. horor. Bahasa Cina tuh kadang-kadang T ki rada dikuatkan. Ilatiku kalau orang Cina kan bunda. Tidak mau kemana? Nah, itu. ini kabarnya gimana ini ya? Ay, baik, baik. Nah. Aku habis makan sambal tumpiong. Oh. Cuyok mah itu tulung. Sambal tumpiong, sambal pecel. Ah, itu enak itu. Ya. Ah. Iya, kowe sida mangan kalah kok Loh. boleh. Ayo. Seneng mangan dulu ngendi-ngendi. Biacok ngene malah. Bawamu sak pira nduk? Bawa apa ini? Loh, Banyuwangi ya. Oh iya, coba. Oh, coba. Coba yang Banyuwangi modalnya kaya ngopo. Kowe rasa cecek-cecek Mbak Elisa Eh. malah dikropek adike. Iki nek omong uang ya, aku bar mudun panggon bayarannya Pak. Ngono ki. Iya. Aku paling iso ngomong Iya. kuwi. Ngono. Gerajakan Banyuwangi Mas Jogidik. Siap. Ya kaya apa? Jangkep sak bawane. Nggih, nggih. Wah, tesik sonten mawon. Ngono sik setengah 11 mawon kok. Nggih. Mungkin nek pun enten nunen-nunen enek rawon santupe lah kuwi lagi wis leren. Hmm. Membiar Pelayun, kembang mayut. Kadang nying katok. Iya. Kadung tak buka. Ayo. Ora wong biasane nggih tayet kok ya nggih kathok omber lho. Ana wong yo jo klutuke kathoke upin-ipin iki mang delok gambare. Aku panggah Mas. Batinku klutuke nggih katok upin-ipin gambare ya ipin-ipin ning arep to. Lah kok irunge mbangi. Gak. Itu cicuk bangsa. Kuwi ora krasa nek kathoke jebol dadi dianggep irung banjir. Batinku nggih katok upin-ipin kok. Lho bocah ki upin-ipin nek irunge mbangi saiki aku. Kuwi duduk irung ngawur ya. Janggut. ini ada janggutnya. Suara Pelayun masuk. Doi, lah iman doi. Mas. Rono lho tek ketek. kok yo ngono kuwi kok yo iki lho. Lah nyapa kok iso tek aku mbok jenglengi. Oh, kowe pede mergo iki tayetmu. Oh, kowe pede. Biasa dasmu lho. Apa tuh mendagelan kelas luar negeri. Tayet tok rupane. Iki jane tayate bojone apa yo kadung rupane uping. Sesuk aku langsung jogging. Nah, prinsip ekonomi iki ngono ki Mbak Lucy dadi tayet ki nek digawe ya bojone ya digawe kono. Nah, Mbah, ngono. tenang. Nek sing gawe niki tayet apik to, Pak. Pupune cilik. Tayete rupane coklat. Bojone Dewi duwe tayet niku katok setit rupane ijo. Senam aerobik, Pak. Wah, Kau cilik to, lho kok pupule gede. Bareng tak blok lho malah koyo telondro. wis ora pas belas. Anu pin-pin sing irunge bangir iso fotone aku lho. Tak suwek aku. Aku wis kekel rasane kowe iki. Gending belambian
ini Cahayu. Hei, gede belakangannya enak-enak dia. Hah? Satu lagi Mas Luduk. Iya, gendut. Dua lagi, satu lagi. Iya, agak keras Mas Luduk. Iya. Loh, kok semakin lemah Mas Luduk? Kowe pengen agak kelah. Kene iki mak gadul luwara aku. Janggute mesak nih janggut. Hidungnya. Disimpen toh, disimpen tenagane. Sampeyan ya, Dik. Aja rene-rene. Ayo kono, kantormu ning kono lho, kantormu ning kono. Wah, sing ngomong duwe apa bener sak. Loh, Iya, kepiye toh? panjang. Lek renang mesti biantar pokok. Kalau Kaki anak sekarang itu kan Bisa bongsor. snorkeling. Ngapa kowe Aku loh. Iya. Pakmu cemburu gandeng karo iki. Iya. cemburu rupamu kaya oli no iso. Kene kaya bocah putih kaya ngene kok iso. Ya iso- gak apa-apa malah memperbaiki keturunan nek bojone putih lah metu laire anake kaya ula weling. Iki lho, sampean nyucuk gitoke iki. Ayo ora masalah toh. Pantes yo ngene-ngene iki. Nah, Ya, Dik ya. iya Mas. Kamu suka makan apa, Dik? Aku suka makan sop sama Sop mau. mau. Iga bakar. Suka. Cumi asam manis. Suka juga. Kamu batang tikus mau? Batang Aku asu wis mangan batang tikus. Batang tikus. Lembur nek kowe kuwi. dibrengkes. Pelecehan lho. Pelajaran kuwi. Mosok Lucy Brahman kon makan badang Lah tikus. sing enak dipangan kuno, Pak. Adake aku Batang kewan tikus nek. dibrengkes, jos dibrengkes. Gelem sing ula. Kok kaya manuk bubut. Pianyo wangi kelana kuna wetan sekarang Pelah yo wetan kulkas segor. Ya. enak. Enak ya? Iya. Kamu tahu hari ini harinya apa sih? Sini, Om. Hari ini hari apa ya? Hari apa coba? Hari Selasa. Selasa. Iya. Sesuai dengan dirimu sayang. Selasa itu mengartikan Selasa sedih bila aku jauh darimu, Dik. Iya. Habis Selasa apa, Dik? Habis Selasa, Dik? Rabu. Rabu. Itu sama juga. Apa? Bila kamu bisa rabuhkan hatiku, Dik. Iya. Habis Rabu apa, Dik? Habis apa? Habis Rabu Kamis. Habis Rabu Kamis. Kalau Aku rayunan. habis Mas, Rabu apa? harinya? aku rayunan Mas bilano batang tikus. Habis Rabu harinya Kamis. Kamis. Kamis itu juga sama seperti aku dengan kamu. Apa? Kemiskinan tidak akan menjadi soal untuk menuju ke pelaminan diajeng. Habis Kamis malam Jumat, Mas. Jumat. Kowe ngerti Sunah Rasul. Habis Kamis apa? Jumat aja ning ndi sesuk wayah sok mekar kamu ya. PTPN mau mekar kamu tanggung syariah. Bang lecet. Wong kok ora iso romantis gumun aku. Habis Jumat apa, Dek? Habis Jumat Sabtu Sio, dong. sio. Sabtu Apa tuh Sabtu? sesuai dengan para penonton malam hari ini Iya. yang bisa menjadi saksi. Iya. Sabtu itu mengatakan sabtukan cintaku dan cintamu ya, Dek. Habis Sabtu Jumat pagi. Asah mbok Jumat ayu lagi rek. wayahe golek batang tikus. Wah, jare. Ngene iki padha karo aku dilokne ula lho, tenan lho. Sing mangan tikus ki lho ula. Ulo sakmene butute sepiro? Dek Elisa, Ya. kamu mau nggak tak ibaratkan jadi sound system? Kok jadi sound system? Mau nggak? Mau deh. Kalau kamu jadi sound system atau mixer, Iya. Potensinya mbok untir-untir. nyapa atau kenyih barang. Potensio. Aku yang selalu menaik turunkan cintamu, Dek. Ah. Kamu mau nggak jadi apa itu suling? Suling. Iya. Mau. Mau ya? Iya, biar Kalau apa? kamu jadi suling, aku yang meniup suling. Ah. Sampan tak ibarat. Minta 2.000. Apa sih? Aku ingin memarkirkan hatiku ke hatimu. Iya. Sampan tak ibarat. Sampai. Lah ya ta. Dan ambune batang tikus. Kok sik payu. Kok sik payu. Gel aku apa-apa kok ora kebeneran bang dirayu. Sayang.
jangan kalah dengan tetangga sebelah. Aku juga sayang sama. Aku juga sama. Kita semuanya inilah keluarga epilepsi. Iki mbiyen pethuke ning rumah sakit, Mas. Prawan loro karo Joko loro ya iki kok iso. Terus Lar-lan kedok. Hop hop hop. Iki enek lho, gayenge kaya ngene sing meneng tinguk tok ya. Tinggo kursi ngarep dhewe iki. Mbakko ki batine sing diguyu apa anu. Bingung ini tinguk. Iki kowe ndang ngene iki ndang piye Kakung ben iso gemujeng lho. Bingung lho Kakung. lho ngene iki melu ndonga. Lah iya. Muga-muga awake dhewe oleh sawak Mbah Kung, umure awake dhewe sok ben ngantek panjang iso kaya Mbah Kung. Ya nek ngate nek dagelan lucu mek ngene tok lho. Model Mbah Kung ki ngawasi. ngawasi batang tikus gitu. Oh no. Lar-lan kedok. Alasang mek ngono tok kok. Ora sembodo melit. Wareken batang tikus. Ya lito tapi ra wis tau. Saya madhep nang mburi. Kang kalebian. Pak, jual tos rono. Lebian. Wah, Mas Didik. Dalam, Pak. Bareng madhep nang mburi kok maktis. Terus Napa? udur. Napa iki? Bareng maktis ngono liyane udur. Sapa ngentut? Loh, ngentut iki karek ndelok-ndelok niku menunjukkan jati diri seorang. Bukan jati diri. Itu kurang kreatif. Loh, kok piye iki? Seniman itu kudu kreatif. Ngentut kok mbok tok nih kaya ngono. Lah, Harus kudune piye? harus punya irama. Bojo kuwi anggere ngentut tutupin apa. Kreatif. Wong iki didelok. Digawe berirama. Tuh, delok jati dirine menungso iki iso kentut ya iso, Pak. Piye? Wong ngentut kok mek tit. Lah kuwi berarti pulsane mentek nang tukokno kuwi. Mas Dik kuwi wong medhit. Ora Ngono lho. ketoken. Nek enek wong ngentut mak bruwas. Kuwi jenenge wong blobo. Nah. Iya. Nek enek wong ngentut kok nuduh kancane, berarti wong kuwi munafik. Lho, iki kena dititeni jati diri seorang pengentut. Berarti sampean berarti blobone. Lah enak lho Mas. Nggih. Sinden Sekar Gadung iki bareng isuk iki. Wong kene iki lagi mlebu lho. Ngentut lho. Jane sing ngentut iki aku ya roh jarene ngudur. Angger disawang iki tok lingu lho jane sing ngentut. Lah Nek niku sing didakwah. Lah niku berarti ketara nek wong sok munafik ngeten niku. Lah, Nek wong sombong. tur aku titan lho Mas esuk ki ambune entut wedok entut lanang iki kan cetha to. Ngoten nggih. Heeh. Jenengane lurah kok ya sik kober-kober ngambung tut barang lho. Lurah Sing gumun aku. Angel kok iso didik ya. Iya. Ya. Hang kalebian. Esuk ngene iki neh enak ya, Pak. Delalah niki kula barengi rutinan gene Gus Idam to. Kula mubeng ngetutne patpal. Lah kok jebule patpale Pak Kapolres Blitar. Kleru neh krono. Mbau balik neh ngulon. Lah kok niki ngebel kula alon-alon neh to. Nah, iya ning kono ku lho. Dagelan kondang laris mancanegara wis dijamah. Ning ora ngerti Sherlock. Jenengan kula iki wong gatek Pak. HP ra tau nyekel pisane konangan kok iso. Iya, nyekel HP ya marake rame kok ngono ya dipercaya nyekel HP. Ora Dicekeli HP jadul. Lah piye to? Mungkin Jumatan HP muni lulu tak tampani jebule SMS kok. Kleru tak kira muni. Sate rasa nyekel HP. Rasa. HP-ne ade sinyalmu ati karo atiku ya saya. Terus lek goleki sampean kepiye aku? Wis pokoke angger sinyal ter. Jembang yo cipok mborok malah. Ya. Ngekek. Sampe Dik. Belambiangan Assalamualaikum. Kaget. Sampai nek nutuk laler kebanter. Lah uduk laler Mas. Napa, Pak? Semut.
Masyaallah. Lah nek semut brangkangan nyokot milih sapa ora kaget tak tuthuk nganti sak matine iki. Sakmene kabeh kaget lho. Mbah Kong ya sik panggah nginah. Kamu kok kaget. Kong sihat nggih Kong. Lho, ngomong ya. Sakmene mbane ku kaget lho kok kakung opo to kuwi. Udah kaya ra sadar. Ya kalah ya Allah. Lanjut. Basa barok guyu. Guyune telat. Waduh jan. Guyune iki ndelok. Guyune iku ora perkara krungu omonganmu. Nggih, nggih. Nyawang raimu. Kalah. Kamu gak dhewe iso kaya kakung. Ya. Aja tegung susah seneng hati sangka tanah impian Ku meliaring jajal son lho penak. Son ku apa to merek iki? JBL to iki. Oh, JBL to, JBT nggonmu ke JBT. Nggonmu ke Sone JBL to. nggon iki JBL penak. Nggonmu ke JBT RWT to kak asli. tanah India Taman Sari Nuswantara. Ya. Derek napa, Mas? Lho ya. Oh, Banyuwangi. Ayo gerajakan bariki pundutane Kang Mangkugati sangka penjanjian Bapak Kades minta kijing miring. Ah, sae. Ya. Nggih. Yo, gerajakan Banyuwangi diaturke. Yuk, dados. Gerajakan Banyuwangi
Nggih, matur suwun sanget Grajakan Banyuwangi jangkep sak bawanipun ingkang dipun sariyani Mbak Lucy Brahman kalian Mbak Elisa. Mas Dik. Minangkani pamundhut ingkang mengku gati ngersakake kijing miring. Ya, kaya ngapa? Sak video klip ini. Kijing. Awakmu dadi kijing. Ya, Mas Jo kluruk dadi kijinge. Yuk, kaya ngapa? Langsung dados ya. Sony Iko Haryanto Mas Pardi Kucing Ayo mas Ayo mas Ayo mas Kucing mikir Ngetak paling ulon Apa satyane Kalakon monggo Mbak Elisa Wan-wan jamangan nongko minangkani pamundhut ingkang saking mengku gati pundhutanipun Bapa Kades ing Ngerawan Rejasari. Ah, pancenipun priyayinipun budaya sanget kok Mas Sinta iki. Nggih. Pancen jenenge pagelaran iki ya kudu rata Mas. Saestu. Ingkang diaturke pundhutane gending ya ana dangdute ana langgane. Berbagai majemuk masyarakat kedah saged memfasilitasi dan memberi satu sajian yang kadya saged ngagem renang penggalih. Kadya. Apa to ki masuk kadya. Yo, kaya ngapa dibabaske pundhutane Mas Jo Klitik iki ben panjenengane sinden-sinden si kebareng jumeneng. Heeh. Kang dipun dawuhi sinten nika wonten Ebitri. Ebitri kang bintang tamu menika dalu. Niki wau kembang Probolinggo dereng diaturke. Langsung. Yo, tak suwun kanca pesinden loro utawa telu jumeneng. Yo, kembang Probolinggo langsung dados yo. Ya De anu. De Putri ya, kene De.
Lingga pundutan ingkang kepareng diaturake. Nggih. Coba genti lagune Campursari Mas diaturke. Nggih. Kula duet nggih Pak. Lesung Ya, duet. jumenglung nggih Pak minta. Lesung jumenglung. Waduh. Bali-balan ngoten lho. Ayo Bar gamelan imbalan. musik ngoten lho. Ya. Saudarane lesung jumenglung. Pun nyemanggake dateng panjenengan Oh, nggih. sinten le kepareng duet monggo, Wah. le kepareng duel ya monggo. Angesta kan dawuh ngono. Man Rasto. Iya. Sinten Mbak? Mbak Lilis kan jenengan Mbak Lilis. Mbak Puncung monggo Mbak Puncung. Kita. Lho. Terminal Medengawi. Terminal Medengawi nggih Pak nggih. Ya, Kepareng nggih. Napa? Kepareng. Tembangipun? Kepareng tembangipun Medun Ngawi. Ya, Lho niki. Madiun Ngawi. Lho niki matur sembah nuwun. Ya. Cobi kote Mas, cene sak pinten Mas? Cobi kotipun. Gawe akot barang kowe. Kowe sekali-sekali sipik. Yen aku kangen karo sliramu. Payung. Wis tak tembang. Mosek men to dadi wong wedok. Mbok Jarene kangen jaim. Nek kangen kan ya peluk. Kamu nanti saya Awak ngimpi po turu ki. Biasane ngono kuwi anggere swasi parak esuk ki wong wedok. Ngimpi ki po wis turu aku takon ngono lho. Genah aku sadar. Oh nek sadar ya wis nek sadar cuman sik. pria haus. Tak sayang fotomu neng dompetku. Iya aku kangen karo seliramu. Tak elus pundakmu, tak elus rambutmu, jur tak betot ilangmu. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang kuwi ampune hatiku. Sekali dong Indonesia. Bersama Dujo, juga Mbak Punjung, juga Lilis Karnani. Yuk, dados. Spesial kagem kanca-kanca pelajen. Kanca-kanca silat.
Iya, terima kasih. Ya, untuk lagu paling terakhir nuansa agama, tembange pepeling, buka ketipung, tinampen balungan komplit, saut bonang barung dados nganggo irama rancak. Yo, swara gur. Mas. Mewakili salah setunggal keparang matur ingkang mengkugati napa Mas Jo Pridik nyemanggaken wekdal kagem panjenengan ingkang sampun karajik wedalipun panjenengan paring wedal kula lan Kang Mas kalian Mbak Lucy, Mbak Elsa Kolkarus
ing samangke suwan wonten keluarga agung Bapak Sehat utawi Bapak Nur Kolis ing samangke mbok bilih wonten kekirangan anggenipun kula suwan nyambut damel kalian kanca ruang tetep mboten kesalahan kekilapan